tipis wek sopode iki spesial bagian aneh wek sopode bagian anehnya gue iya apa gede wek sopode ya apa iki piye ana ketoprak kancil ning bandengan arep do kelon ning kowe ngomong ana kesuwikut ning mentol ate sikut ate koyo iwak pindang dijejer kowe kok ora nadar wis karipan kok ora turu ning omah ngene udah gowo spribet pisan banget temen lho kok kebangetan yo ngene iki jenenge kompak aku wis kadung gedaan beluk-beluk melayak beluk-beluk koyo kethek terus ditinggal kelon koyo ngene iku asline ora turu kok jak lho delok lho kok ngipi dimut wedhus kok mesti ora kabeh iku ana bawa menungso rek dimut wedhus ngipi kok ngipi yo ngipi mosok dimut wedhus nah iki lho kanyeben tenan ngri-keling ate ngene iki cek apik tinimbang kaya mang wis dijuwere kalau weekend ngene terusan ketrautan terus ada sebubukan plastik ada sebubukan anu deh bang lu hati alhamdulillah masyarakate iso kerso nunggoni ketoprak kancil ora ketang ketoprak kang gunungane sing apik kok iki mau ketoprak kancil ketoprak bani udah itu bani ceblok ke langit koyo reti-reti ceblok ke langit mudeng iki kok ceblok ke langit lah wong kowe iki mripatem merem ning guri ngono kok sok padha arek bali ceblok ke langit kowe aja macem-macem apa aku ra uman nggon ning kono dadak udan aku ngucap juga ora udan ya apa yo podo lambe lu kowe kulino ngincik kare kowe ajen kok ya goro-goro iki aku nek ngerti kowe mengora ning awor wedhus yo asline iki ora nggon ada wedhus gak apa iki bakul miyaya mulane kok kanthi wong goleki omrek ora enek mbokku ngajaker pengalaman itu ana mie ayam kowe ngerti saiki ning dalan-dalan mie ayam mie pitik ora enek mie pitik nyocok ning pateng ngono nek ana mie ayam wis saiki tulisane apa mie ayam lho ya sampe nek tugas mie pitik ngono kuwi enek nek kowe tuku mie ayam kok ora ayam dibono kok umum maksudnya ini loh tapi masyarakat ini aku sumpah yo yo jelas seneng koncoku siji sapa Padar Brimo sing koyo Pak Raden koyo Pakir Kecamatan kowe nek belos kok Pakir Kecamatan itu gede macet aku yo kepengin belos koyo Pak Padar ya mosok agak sawar wayangan mau joget itu joget apa kok joget kok ngene kok ambek tapi tuh anak dulu mulai ya wis matur nuwun kabar masyarakat Bandung katanya ini ngandune tasakuran iki acarane apa tasakuran suara kalehan harus perobangan terus kabeh dicapuk dadi siji acara iki ya suronan ping pindhone iki sedekah bumi ping telune sedekah Bantala ping papate sedekah lemah ping limane sedekah siti lambe tak kapuk ono sedekah lemah sedekah siti sedekah bumi iku padha wae dadi siji padha sapa kowe kok sing ora aku ora nek andamu ora tak percaya kowe ora percaya kowe ora percaya aku apa dadi apa ya dadi wong nek wong nek ora diguru yo ngono kuwi ruwet ngene iki lu ngenyek nek kok ngenyek
lo. Kamu menghina saya. Lo orang menghina jajan aku nih di dulu kok celuk yo kepenak. Jajan celuk. Dan Apa? Lho, nek kowe ora beda, jajan tak celuk sawake iki to meler. Lho, bener kok nek ranti bulu yo ngene iki. di bulu. Ora iso kowe di bulu, wong iki sing bareng karo awak Di bulu ya. di bulu ah. Gede. Dalam boleh apa enak ini Aku yo meler. apa? Duh, gede sawake itu tadi ini kok kodot di bulu. Alah. Iya aja. Lah iso, wong nek gak di bulu ki yo rumet koyo kowe ngono iki. Lho, Aku lho di bulu yo kepen wis budek. ora iso aku wong tengena. Dengan apa? Lho, aku sing nong tetep Di tengena. kanca-kancamu ora dungu. Sing kodho sapa? Aku iki tetep krungu. Dalem Omahmu ndi? apa dadi Ning kene lapo? ketoprak. Mana ya? Ya kok padha. Sing jelas Apa? Dijak beli nek. Lah iki wong budek kok. Ojek wong budak iki lho. Bener. Dalem Omahmu ndi? puro dadi Ning kene lapo? ketoprak melok bapak kancil. Mana? Wong kok Padha ae kowe lagi padha ae budak padha ae urip ora jelas padha ae. ah kondo sapa? Meler. Kok Mas? Omahmu di Terbang. ning kene lah kok. Ketoprak Anjil Joyo. Ini. Kancane beruh. Ketuane Jumadi. Wedok ayu-ayu. Panggotane 75. Kuat. Sing kok anggota sing kok Jumadi sapa? Ya sing penting nyata Jawa. Ora Jawa padha wae sikil yo sisean. Ana sing beda sisi. Nah, sing tak ora ngene sikil iki sisih ndi? Sikil ndi? Temen. Lagi. Kiwo. Lho, sisean diwo karo tangan. Lho iya ora wis nanti kulo sikil sisean. Iya iya. Iki mau piye? Bentuk koyo tok wis ora gadas. Ya wong nek Lah kowe saiki lho berasi saiki sikil di temen lagi. kiwo. Lho sing ireng to diwo karo tangan. Lho. Ya padha ae yo pilih sisian. Oh, ndak bisa. Iki sikil ndi? Sikilmu. Lah iki sikil ndi? Ya sikilku. Iya ra silat ilah sikil meja ya. Iya tuh gale. Walah kula sikilmu ora sisian. Lho. Melaku main pencolotan kalau Oh, ndak bisa wong kene iki anake. Lho, anake sapa? Pakku guru. Aku tetep sopan lho, Pakmu guru, Pakku guru. guru Ganungko. Mati juga bukan lupa. Omonganmu Pak Amor. Lupa aku Lakumu lho pencolotan kalau padha. ora iso. Aku tetep Jajal laku. tetep sopan. Wah, ada. Gede. Kuwi to ayo aku. Ulun. Iya lho. Pertanyaan nih. Kula sikile normal wong pencolotan. Aku juga kok salah kok. Lah salah aku dhewe. Lah kowe lho padha wae. Tetep lari kecolotan ora iso. Lah jajan lah. Lah kalau koyo keceblokan. Jajan balik. Malah kayak gua latihan setruk. Ulo, Nyokol wedan lah. Aku wis raken dulu. ulo. Aku duwe ulo dhewe. Aja rakne dihapus kena ngecek kowe kok. Kowe modelane aku pencolotan padha wae. Kenapa? Wong kowe nang mlaku yo mripatan pilihan koyo copet. Mun iki yo sini-sini kancane. Nek ra isine kowe jajal nek mlaku pilihan kok copet ngono kok. Mlaku gagahe. Iya, gantian ini. Ada duit. Copet itu lho. Duit. Lho bukan kok. Oh, copet itu ngarani wong nek lawatan. Padha ae to. Apa? Padha ae. Ora iso. Lakumu yo penjilaan to copet. Ora tidak bisa, Guru. Alah. Kami nganyakan men kowe kok. Oh, biasa dong. Belaku ora Ora bisa, Bu. penjilan. Iki duit sapa? Kalau Pak Bro, ora butuh. Duit. Kalau duit
kayak bojomu dhewe. Duit 2 juta. Wis pel lah Iki lho duit orang iki kan itu. Nesu, kowe aja nesu nek penyakit sirup. Jadi kowe kok. Lho kok ora mbok kudu kenal barang. Sing kuwi lho sing ora iso adus, ora iso ngono kuwi lho. Contohnya piye? Ngene lho. Lho coba iki setruk gede-gede. Aku nonton kowe sentrem cek barane wong Ya sedok. Allah, Allahumma amin, Allahumma amin, muga-muga turutan. Ora apa-apa. Ano kok? Wancen penyakit iki saka sing gawe urip. Nek aku dikai penyakit ngono kuwi bakal tak tombo. Ora apa-apa. Nek masalah penyakit kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa. Paling sesuk ditambahno hari. Aduh. Tuh, berarti ana loro, ana tombo. Ono tombo Lan lan kok ora usah kuwatir. Oke. Beneri mang iki ucapku apa? Syukurane wong bantengan kene ono sedekah bumi ning udan tenan. ono. Iki didukung karo Bilsari Batu. Wih, iki ketoprak mau nek bus apa dobrase. Ono apa? Dobrase. Durasi lho. Malah ya. Oh, ya kan lho. Wah, hadiah sepeda motor iya. Ora. Apa? Iku lho dobrase kan. Nek lampu ati kok. Ada sosis, Bakul iku. bakul, bakul pes kok. Dur wis bakul ono. Wong iku bakul lho. Bakul. Jagung esuk 10.000 tak telu kok. Kowe kok jor pres. Tapi ngomong nek durpres, konggone Bilsari. Bisnis kali Ning alhamdulillah akan juragan jeruk. muga-muga ya sukses, muga dermawan Amin. donatur sing membantu pelaksanaan tasyakuran Tasyakuran sedekah bumi juga suronan iki pinaringan rezeki sing melimpah ruah, Amin. pinaringan panjang usbane, Amin. pinaringan selamat wilujeng dunya lan akhirat. Iki dua-duanya masyarakat kene kabeh. Muga-muga ayem tentrem gemaripah rojinawi, sehat selalu banyak rezeki. Ning aku iki bingung, Pak. Ana apa ora sak bingung-bingung nek Iki nek gak bingung godhok sumpah aku nek kowe nek bingung godhok aku mau dodok ana apa tapi ceklan bokonge bojomu. Yo, kene iki bingung perkara ora perkara kok bingung sirahe ora. Apa? Mbak cendak pundi Mbak golek lu Orang perkara golek luguhane, ndak ngono nek kira-kira ning ngene. aku gak nirokno ya sementara ini aku panjen urus sehat bener keadaan sekok kuwi lah Aku kok cuma itu pengen wong sugih. Lah, pepeh wong ngono wis aku kira ngene kowe pengen wong sugih. Aku dolane mau terus wis sugih ngono lho, Pak. ya kok lagi ngerti kok Iya tenan lho. dan aku wong suka jadi ngerti kok Nek wong-wong biasane di omah cagake piro 6 4 nek Pak. Iso cuwagake iso selawe lho, Pak. Oh, jangan lho. lo mah joglo ya usah kayak selawe Tenan lho, tenan lho. Cuwagake iso ning pinggir kuwi ngene yo. lo kok nih pinggir apa Lho, lho, itu iso soko praje ora kok ning pinggir kuwi tamu ngene kok lho. omahku bojong itu saya setut beneran Ngono. marah omah bojong itu Gak kene lho, Pak. ana apa Aku pengen kerja. ben kerja Wah, aku seri apa yang jadi polisi? hah Nanti saya lu malah cukup guyu akhirnya cukup kan amin ini kan gue cuma macam-macam elek-elek lah lu lurah lu tenang nih mau dagelan bayaran piro congcong iku lurah itu lurah ya Allah ada arek gering oleh nyalon tak akeh ku mesti ora perkara tek nyalone tak yoga lebih ya wong lurah kok ngangkati terus akhirnya lurah go baru baca lurah apa ya carane lurah tak lurah itu caranya ngomong-ngomong lu piye carane wong ngomong gampang cara delok-delok iya kowe tak kepengin ngomong dipraktekno karena itu carane tak aku tuh yang kira tak sebut loh ya tak perlu kaplak wae kowe nah itu nah iki apa ini iki contone Apa ini? pakane iki wong wedokan ya upama ke wong wedokan perempuan nah ya iya perempuan
perempuan. Perempuan. Dapat perempuan. Perempuan. Cocok tuh kan. Iki bayi. Iki bayi. Bayi. Ah, iki cangkeme. Oh, cangkeme iki. Cangkeme iki. Iki bokonge. Bokonge. Sikile. Oh. Nah, iki upamane bapake lunga nyambut gawe. Lungone aduh. Kowe bapakne bapake. Iya, aku cara bapak. Iki aku ibune ya. Iya. Alah, engko sik. Oh, aku piye kok? Aku piye? Kok kerja terus pangan karo anakmu. Kowe kan aku kangen karo anake. Enggak karo kowe. Lho, aja karo anak. Nek wis ana anake yo kangen karo anake. Iya, iya. Kok kangen karo mbuke lah kok. Saiki. Saiki Sobat mulut. langsung. Yo saiki. Iya, iya. Aku tak ngomong sih. Cepdenan, bocah kon nangis ae. Yen tadi bapak-bapakmu lagi makarya, lagi kerja ning gone luar Jawa. Ning gone Sumatera. Ya, meneng ya le ya. Lah bocah kok bagus ngene. Ah, gua kok kon guyu terus. Bapak udah teko. Bapak Apa? ya apa iki teko. Aku mulai. Ngono. Tuh cakep bagus ngene ya. Apa kok ngantek coklat kabeh ngene. Aku sing teko, Dik. Pak. Alah, anake nangis wae. Kabare anake. Anak nangis, Pak. Nangis terus. Kangen karo bapake pengen disayang. Iku sih nyampe mati gue. Lu tontonan bakal lu cocok. Aku tenaga. Lah kowe yo sore tenanan kok. Loro tenan ya di sumpah. Ini biasa kok rasa sayang lah. Rasa sayang. Aku sing tadi Pak. yo lapo kok nangis gue. Anak ini ora doyan mangan. Itulah gedang ya kan dia mangan. Doyan gedang yo balik. Didulang bubur. Bubur yo balik. Didulang sego. Sego yo balik. Lah kok balik kabeh. Lah cangkeme kambar kok. Ora cangkem sing Cangkem sakmene kira kambar. ora cangkem dhewe kulo sisa anu deh. Wong kok sok Panas wae, Pak. awake panas iki. Gone suket Mas. Iya ning suket teki pisan yo rek. Iku Puskesmas. yo Mas. Nah, tak kewone puskesmas. Dijuane malah. Iku lho sentukan apa dibagi iki lho. Hah, bidar iki malah terus tambah. Lah kok sambat iku piye? Angger disuntik dome tugel. Angger disuntik dome tugel. Lah kok tugel? Lah kok semene kok. Iya ronongan iya. Iya iya. Lah iya. Ora mungkin ngerasa marah-marahi wong kok. Ngene iki lah aku yo pinter. Pinter ya. Lho nek aku jadi babysitter yo pinter. Ya jadi bagus. Rasa duwe iki lah gua ora itu kok toncol-toncolno ribut kowe. Iso Ngamukan. Lah ora ngamukan iki. Bos kembang ini piye? Sempat dari batine. Ngomong ngamuk. Ayo, Lapo? bayi. Hah? Lu tak ikat begitu loh. Hebat ya Bu Ida. Bayi itu turu rene kok bayi ngono kuwi ku. Bagi turu. Turu ning kene. Lah oleh rata ditabrak truk. Aku awon wong iku. Ya aja. Oh, ora mungkin ngene awak kuwi. Dadi wong iku kena didol 1.500. Es krim iku. Es krim. Krim. Aku bubuk kene. Iya, buku ini. Aku dadi bayi. Iya. Aku bayi ora oleh rene. Iya pasti kek. Nah, ngono-ngono. Ya, ya golek sego kulukan itu ambil ini. Iki aja sekeras-keras ah. Suatu kowe. Ya aja ngono kok. Yo, Tak iki turu kepiye? enek bayi turu nek metang. Ngene iki enek piye? Ruwet kowe. Alah ya. Bayi ku sing apik. Nah, iya Allah Gusti. Aku suwek. Lho bayi ku ndak meteng 10 tahun sangang sasi lho kok sok. Ora. Ora.
Ya Allah Gusti, Gusti. Enak bayi nangis nek kaya kebo. Wah, wah. Sing apik ya? Sing apik. Nangis ora? Nangis. Nangis. Nangis suragan. Nangis. Nangis sing apik. Ya. Alah, anakku nangis. Aku nangis. Banjir ngomong. Tuh, tak sisa itu. Jadi itu menengahi. Alah, anakku nangis. Ya ampun, nangis ah. Jadi kon menang, maksudnya pas aku ngomong ya coba Jawa. Gak Jawa. Oleh. Ya Allah, ya Allah, anakku nangis, aku lesu. Terus kok butuh tak? Potongnya lesu, ya lo mana? Ya tak bilang. Suwi mana? Lesu, ya mau sabar ya sabar. Sudah geding, gedan. Anak aku mau jujur, anakku ada apel. Ya tak gila gedang ya. Biasanya yang ini nak Bali, urut duwe untuk, tinimbang orang sana yuk tak gajinan lah. Kenapa orang yang bawa pamah no? Gaji kan orang turun duwe untuk. Urut yo ora dipamah no, ora iso mangan. Kowe iki berkene rabies. Iki berkene rabies. Ojo ngono aku nek ketuanan. Kan kok nyanyi bukan rabies. Kuwi omonganmu angel ini. Alah, mau tak pamah no kakean. Kaki diciki cuman ngene lho iki iso dadi babysitter tak belno bagi babysitter sing yo tenan yo kok ana telepone per waduh iya iya HP ini silike pun keri arjune jajan kalian ngono ndek terus aku kalian dulu kalian mabuk wes kalian orang satu aja pun boleh bisa dulu rumah sakit dulu halo babysitter saya mau cari babysitter apakah ini nomor babysitter oh iya alamat di Bandengan sebelah timur masjid. Ya, betul. Di sebelah utara kuburan. Ya, silakan ya, langsung saja. Ini karena sudah ditunggu bayinya mau mati. Bayi mau mati. Yuk, apik nangis. Bayinya sedang panas, untuk segera ditangani. Nangis terus ini karena butuh seorang babysitter. Oh iya anu baru naik andong ada justru main andong ya nah kau bisa kopi sih kalau edan di kamar jauh ini babysitter mau cepat kewakilan kok ini babysitter apa ceblok kewakilan iya gue itu ceblok kewakilan makan suara Barco semangat ke Jakarta rumah bis buat sekali goblok layak berarti kepenyet-penyet susu pakai bisa ini susu ini biasanya kan
Oh aneh-aneh aku ketok orang rambut kunci meripatmu yo lupa tak cocok jasmu jadi baby sister sama kowe rambutku iki aku jadi bayi sama ini kurang pas ya piye bayi ini dibuka dia boleh saya rambut buka nek iki mbok sojok tenan cek ya oh nggak usah aku udah bodoh susu nih kok sekarang sisa kowe kudu ya kudu entuk tau ge dari bayi kepala ini udah bokok Pero ra ucul goblok ucul patang suwe kok kakak karo ucul iya gak gajah ngaku ini aku abdi gitu ya kowe itu kok serasan baru mii iya mii tak mii oh ya wakilan oh iya wah aku udah cil wah apa kok bisi kok ujuk atau rumah saku asbak mulanya tanah ayo ya wah digantar orang ya mana gas murah mana ini jelek bayi iya kamu mati bayi aku mati kok mau buat buku ya lah kok teko ya kayaknya lo bayinya tak sabar anak bayi yang berkumpul bayi itu biasa itu loh nangis ya aku mau apa nangis iya aku itu ubah-ubah itu aku kudu nangis kok. Lagi nangis di sana.
boleh diamput tenan kowe. Lu bayi nangis kok baru malah ubah-ubah ngakur. Ben sehat ayo Bu. Sehat-sehat aduh nanti ceblok loro tenan. Ayo. Bu. Ono tikuse. Iki juga tikus. Alah nangis. Wah, tak boleh popo. Gawat sih. Anak itu gawat Omi. Anu bocah ego, enak pipis, pengen. Yo. Malah Isi beliau ini mataku malah boleh dulu. Saya bermotor jadi. Motor tuh enak. Mini. Orang bukan ini. Kau jalan mini. Ayo. Main mini. Ya. Ayo. Motor. Aku lupa. Motor tak dicuri mini. Bawa kopi. Buah itu apa ini? Kopi. Ada bulan diloloi kopi bokok. Buah. Lian. Kalau RW-ku. RW. Gaji itu susu kopi. Oh, 100. Matane. Ayo, ini kejamin. Buah itu kan. Wah itu lah. Mataku. Ini mau kejar lo patah. Bayi ngajak nunggu si papi buat bilang aku, apa yang buat kangen gue? Ayo. Aduh, kayak motor teman. Wah, mataku kebun gedak. Ya, belum 5 menit. Bocah itu juga lupa. Iki lho, mie. Yo di mie. Nah ini yo vitamin. Ini kok kecilaan. Lah iku bayi semono gedene nak mi aku gaya malah antek malah. Mi kok ayo mi. Oh aku ora kudu. Lek gelem aku. Aku ora kudu. Bayi kok kaya jim. Aja mutu bosok sing mataku kelip bener. Lah iki lho bayi cara apa? Bayi kaya ngono. Lah Mi kon atang-atang sik kon atang-atang. mi kae lho. Atang-atang sik ku tak mii ya. Nah. Piye nang? Seger.
Iku jenenge kakean uyup-uyup ya mie nyampe kutang-kutang malah awake kono dadine budi. Apa wis dari sing iki? Kowe pengen tak pateni. Iya enggak. Bayi mbok gebyur iki lho. Kowe nak macem-macem tak salah. Karo inget-inget kok. Ora iso durung iso dadi baby sister. Iku aja sok kowe dadi baby sister. Nek niku yang yo gelem nek kowe. Aku kok bisa gelem iki kowe tok. Lah sapa? Ayo. Iya lah. Kowe iso ruwet. Terus kabeh. Ya sakno dadi wong iku aja seneng ngapusi kancane. Oh, kaya ngene iki lho, nek bandingan kene. Dicungak-cungakno muga bandingan ini dadi haji kabeh. Amin. Allahumma asin. Asin ya sebut. Amin dari asin. Amin. Asin. Salah. Berarti bener. Amin. Itu. Lagi yo. Pakai asin. Salah. Asin bener. Amin. Lah kok dia muni asin? Salah. Gua kayak untung biasa. Ora sing dadi dicungak-cungakno. Muga-muga masyarakat ini kulo pangetune gawe botol saiki wis regane 800. Amin. Muga-muga engko saben sasi mundhak 1 juta. Amin. Sing gawe botol dengan wong ngene iki ajeng sehat-sehat kabeh. Nek esuk kompak do olahraga. Olahraga opo? Itu lemah olahraga. Tunggale batres bareng. Pak ora. Iya nggih. Oh, arek suke. Oh iya suke Pak Mancen bakulan suket to. Pak aku nek bakul suket lho. Ya iki Pak suke. Nak bohong nek suke. Oh iya jelas. Oh nggo karo ngerti singkatane suke enggak? Enggak. Susune begege. Iki lho, iki mau. Iki lho. Lah, iki lho. Kowe mau lho aku ora beda ora kuping. Nak itu karo itu oleh. Wes, kowe nak kudu mangan mie ayam. Nang ngene betik. Betik itu sing iki betik. Oh betik sing tukang ngon iki ngene iki. Betik iku. Betik iki enak iki. Langganane akeh. Terus nak arep kowe ngontrak piye? Apa rekreasi? Rekreasi. Golek mobil bis sing jenenge Buah Lestari. Lho iku anu lho, gratis ya Mas. Mobile gratis kabeh. Alhamdulillah. 2025. Sesuk aku apa nyater bis kuwi. Lagi ngetok lo rumah sakit. Dungane elek. Potong Mas, potong. Dungane elek potong. Ngetok lo rumah sakit. Ojo susah. Nak rumah sakit kok. Kowe miliki tanggamu sing lagi loro. Goblok. Lah tak kira mau ya tanggamu sing lagi loro kok iki ngono. Aduh, kok ngono? Kowe sing biasa apa kami biasa tapi rekreasi ning gone Buah Lestari ngene Bapak Kaji sapa kali yo jenenge kok iki mung sing jalu ngene kan iku Mbak Kaji sing jaluke kowe dadi kene iki aku dadi kene iki mengko nek iki lho kae lho ndak aja dikeluar ini iki aku mataku kena gedang saiki mau dasre bojoku ini ngopi kene ayo 100 aduh kowe ora paitan iki dasare tri bojoku tak gowo. Lah iya. Ini lastri sing pakai ngene ya. Lastri iki nek gone lapangan bukan. Menenge sik lho kalau dirogono. Enggak ada dirogono apa? Awal iku wonge kukur-kukur kok ngrogono. Tak ngono. Mbak Hati iki pacar yang sarapan. Terus nek pojokan kono sego wedhus ngono. Sego wedhus. Sego wedhus iki enggak. Sego wedhus ki apa? Sego apa? Sego kucing. Ngono nek ana tempe ana bakwan are. Ora ono kucinge kok. Iya bener kene kucinge. Wong kucinge bergogo dirayem. Karo niku terus nek kono Mas Kadar. Kadar dol. Tapi pokoke masyarakat bandingan kene usahanya tambah maju sukses sih Mas. Masih liyane sip nek loro aku. Nek loro ora iso turu. Aku sok tau duri motor di panitia.
sikilku kemeng kabeh. Lho nanggape kowe. Apa? Bandengan iku wonge sithik RT 1 sampai RT 5. Iku ndek wingi arak-arakan. Berarti cuma mendem. Mendem mau ngombe matan. Are arak-arakan. Jadi enggak tahu yo. Sini kan Karena Laku deh. begini Mbak Kembang Joyo karo Mbak Gemuling. Sok tanggal 11. Sok tanggal 11 ono pengajian, ono wayane. Lho, piye ya dhewe wong batingan hebat nggak santai. Aceh bener pembandingan ini wong sugih-sugih. Tenan yakin urunan ini gak gue iman. Nek pembandingan mau si jitok sing gue iman urunan. Sopo? Bos ketoprak itu. matamu malah aku kehilangan hati. Ape bongkok kowe? Ora masalah Iku lho Pak, kehilangan lagi. ojo masalah duit. Kowe nak masalah duit ora awet umur. Ora nenteke. Ora nenteke. Sing penting kowe iki mbacaki awakmu ning desamu. Yo tak rezeki, tak uyoi yo kabeh dibancaki. Ben kowe selamat gurine. Nek iki mbok semene soben yo ora iso mati. Wong batingan semene piye yo? Kok iso? Wong urip iku mesti bakale mati. Kono dalile ku ngaji nek waktu mau manusia yang dunia ku bakal mati. Nek wong batingan kabeh RT 1 sampai RT 5 ora iso mati. Menungso ning alam dunya kuwi tetep mati. Ora iso mati. Lah sebabe KTP-nya seumur hidup. Berarti kok KTP-nya seumur hidup. apa? Iku Bang Mekar. Bang BBM tunggal lastri. Ora iso. Oh, bojoku tak rejo terus kalah kalah. Takoki bojoku tak pengen dibobak. Juga ada wong bojone bos ketoprak iki percaya ketoprak. Lah iya, ora sing sini. Lah nek ora cukup kan cukup opo terus? Juga Duwe ketua ketoprak. Jagatan. Alah, bojoku akeh dibobak. Ojo. tenan iki. Tak bang dikit wae. Lambe. Angger esuk proce. Iki bojone irite ra karuan lho Kancil iki. Ah, dikayani 20.000 kanggo selawase kok. Wih. Mulane tiru itu kaya nyuruh lastri ya. Kayane 20.000 kanggo selawase. Ah, Oh, iki ditiru